andedel gayuh gegono Sira Rama daya pati ana yaksa gong cangkrama manewel kataksini cecaki jroning badha pulam tanpa tuwa mina-mina jero samudra mila gugu saben hari Yayi Joyanggoda mandeg dhisik aku ora mlayu Kakang aku tetep mandeg Joyanggoda piye kowe tak bethek rasamu kowe duwe karep kaya mengkono kuwi nganti mbok rewangi balela janjane dudu kuwi karepake sing dudu perkara adeg-adeg lan anggrang-angring pernatan ning aku iso maca jroning atimu anane Quran Nayogyani Dasawilukrama Jemeneng Ratu jalaran kuwi anak Dasamuka jalaran sing jalari patine bapakmu Paman Subali kuwi Dasamuka ya ngono ra Kakang Anoman kuwi perkara ora kena dicampur karo adeg-adeging negara adeg-adeging kapribaden kuwi beda karo pernataning negara wis to Kakang sing arep dadi ratu ning Pancamati sapa wae kena monggo ning pernatan paugeran iki owah ana dhisik sebabane apa Kakang Anoman wis tau dadi duta aku mbiyen ya tau dadi duta para kadang-kadang wanara iki duwe paugeran sing gumathok nah saiki sing do manut karo pernatan sing kleru mau sing nayogyani Dasawilukrama dadi ratu kuwi tak takoni kuwi jane ketek-ketek iki duwe adeg-adeg apa ora kuwi jati diri apa ora Joyanggoda mung waton ngucap nganggo waton anane aku iki ngestake dawuh ingkang sinuwun sebab kowe kudu eling kowe kuwi ana ngisoring pangreh kowe kuwi kawula pinarintah dening ratu iki bener ratu iki nganggo kleru ratu kuwi nganggo luput sebab apa kuwi menungso ya Wapati menungso kuwi kedunungan lali luput apes rusak kuwi sandangane urip yen adeg-adege Sri Rama wis to aku percaya jejeg penggalihe kapribadene kaya ngapa panjenengane ku ya titahing Gusti titahing dewa kena kleru yen pancen kuwi kleru kowe wajib matur apa anane matura yen kuwi kleru ning tukmu matur kudu nganggo adhedhasar pakurmatan kudu ngajeni rasa kajen kinajenan kudu ana anane negara bubrah ki mergo wis ora eneng wong gelem nguwongke wong ora gelem ngajeni wong dupek saiki tinarbuka terus sak kenya-kenyoe sak gelem-geleme lah kene iki tata meneh tinarbuka monggo aku ora bakal nyulayani ning nganggo tata krama iki budaya kok ya bener ya nek tak rasa-rasa kok ya bener Anoman apa ucape Joyanggoda iki dadi kowe lan kabeh kuwi aja mung waton sendika paugerane Anoman aku pinarintah dening Kanjeng Sinuwun wajib aku apa wajib aku kuwi mau rumeksa katentremaning negara apa sing gawe untran-untran mbok bener mbok luput tak tindakake aku diperintah dening Sinuwun Prabu Rama Wijaya bener lupute kowe mengko tanggung jawab ingkang Sinuwun aku iki senopati wajib aku nentremke swasana jane kowe iki ya bener Anoman ora jane kowe iki melu ngendi to kok mencela-mencele aku melu sing akeh. Endi sing menangan? Kuwi tak eloni. Oh, kaya ngono kuwi lho contone. Wong ora diadeg-adeg iki kaya ngono. Sedika apa-apa manut. Paringane ngeleke do nyingkir, saiki melu ngelek-elek. Lho kaya ngono kuwi lho. Kuwi bibit sing ora becik. Saiki nek pancen elek ya ngakonana ala. Wong ki nek elek ngakoni ala gek ndang njaluk pangapura ngakoni kaluputan kuwi bakal entuk pituduh. Nek biyen kowe ngapik-apik bareng dadi elek kowe melu ngelek-elek. Bareng iki ana meneh pernatan kowe melu ngelek-elek meneh. Dudu sapa-sapa ning kawula. Ngeling ana Wapatih kowe iki nyekel panguwasa ora
nguasani wong sak omah, ning nguasani wong sak negara. Kowe iki duwe sumpah. Kowe iki diangkat dadi patih, didadekake patih iki kawulamu kaya wong sepirang-pirang kae. Bareng saiki dadi patih kowe kementhus. Lali Purwodoksina. Bareng entuk kros simpuk do lali. Apa kok ngono kuwi? Padha bingung-bingungi, tekel buntute. Ketek apa kok ngono kuwi? Wis, aja semang. Raden Jayanggada. Indrajanu sago bakal mbiyantu. Semono uga. Kapi Suweda uga bakal mbiyantu. Yen pancen Jayanggada kowe mengko duweni karumputan, tak belani. Weh, tak pikir-pikir ketek-keteke do sekuton. Ketek-keteke do rombongan dhewe-dhewe jebulane. Weh, ngepro kono, ngepro kene, ngepro lor, ngepro kidul, asak senengku. Wong iki diri dhewe-dhewe. Becikmu rung karuan tak nggo kuwi apik. Tumrape Kakang Suweda iki bener, ning urung karuan bener mbok nggo. Perkara pernatan iki jane pernatane negara kuwi padha. Nek ora diowah-owah, ora diobok-obok, jane do weruh. Dina iki Jayanggada kowe manut apa ora? Ora, Kakang. Arep dikaya apa kowe senopati kowe ora wenang merintah karo aku. Sebab apa? Aku wis entuk parilah kelawan Sri Rama. Iki panemuku kaya mengkene. Nek pancen ora gathuk, aku tak semingkir. Nek tembok saiki walaupun ngono kae wis lunga pak gluyur ngono kae. Timbang kowe kuwi apa kowe pati ora betah melek. Kowe iki diblonjo karo negara. Ya toh? Rembugan wong sepirang-pirang. Dirungake wong sepirang-pirang. Ora coba diweruhake wong sejagat. Ngrembug bab perkara ketentreman lan ngrembug bab perkara negara. Lah kok disambi turu. Ayo, kowe ngakoni ora? Do paduramene raja kok malah turu liyer-liyer. Negara ora blonjo wong turu, negara ki blonjo wong melek. Kowe iki ora betah melek, luwun kowe lerena ke diganti sing do betah melek. Sidang kok ngantuk. Malah turu. Aja celometan. Jayanggada, apa? Manut ora? Yen ora manut budi sembadani bangga tak nyawaku luwih becik mengkono Kakang tinimbang aku nyawang kahanan sing ora tentrem. Pancapati arep diorak-arik pernatane. Luwih becik aku semingkir. Dina iki kowe aja ngagru-agru karo aku ya ora bakal ganggu gawe katentremane wong Pancapati. Aku tak sumingkir, tak nyelehake rasaku, tak ngedem-dem pikirku, timbang iki mengko ngombro-ombro. Ibarate dadi geni murup mulat-mulat. Ora malakon. Jayanggada kewirangan ping pindho kuwi. Ora kelingan jaman semono. Jaman Anoman Duta kuwi ganggu gawe karo aku. Iki arep ngono meneh apa njaluk oleh. Ayo, cuk.
Ha. Wes. Hut. Ha. Wait. Kaya. Hut. Pan. Bo edan. Hut. Wait. Kaya. Hut. Hut. Go! Hut! Pa! Go! Go! What? Hit! Hit! Bayaan! Eh! Hit! Hit! Mudar! Hit! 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 Ako yun! Po! What? Eh! Pa! Ako yun kan? Mudar! Peraro! Apa neh iki? Rumangsaku carane wong golek dhuwit kok werna-werna. Ya. Ya, ya. Somben mesti ditiru karo cah-cah kuwi. Kene iki golek ide mecahke sirahe. Cacahe mung arek nemu ae. Ya, tirunen anggere wane kesetrum. Ya. Katon tiat balewur lumare sangka lakon kewirangan ping pindho Wijaya Wada. Iki bangga apa nutut? Bangga Kakang. Kowe isih bangga. Nadyan ragaku aku wis ora iso nglawat. Aku kalah karo kowe ning rasaku aku moh teluk. Mergo rasa karo raga kuwi beda. Nadyan ragaku aku kudu ngakoni kalah teluk karo kowe. Ning rasaku aku mau teluk sebab aku duweni
angger-angger aku duweni adek-adek sing jejeg. Jaya engko, Angga panuntut. Uti sebadari bangga rampungi. Aja nganti kesuwen. Pateni. Kudu dipateni. Nek dipateni ora ngrampungake perkara. Lho kok ngono? Iya. Apa yen Wijayanggoda mati, iki mengko perkarane rampung, lak urung mesti. Luwih becik aku mati, Kakang. Aku iki mati urip wis tak pasrahake. Sebab uripa kae nek mung urip-uripan kaya saiki iki terus arep ngopo? Luwih becik aku mati. Aku nek wis mati paribasan aku ora ngrasakake bebandaning donya sing murak-marik kaya mengkene iki. Sebab ing jagat iki wis kakean wong dosa, ora gelem ngakoni dosa. Nek tembunge saiki wis kakean. Arep muni ngono ta? Ya nek kowe ngerti. Ngerti wae. Klebu aku. Lah iki malah ngono. Karepmu piye, Man? Jayanggoda sepisan maneh. Dina iki kowe manuta karo pun Kakang. Ora, Kakang. Aku ora manut sapa-sapa, aku manut pernatan sing bener. Timbang kaya ngene aku patenono, ora ana perintah mateni kuwi. Upamane Sri Rama ki perintah Jayanggoda patenono tak pateni. Ning ora ana perintah mengko aku disiki wenange ratu dosa. Aku mung nindakake wajib. Karepmu piye? Anoman, wa dina iki Jayanggoda dibondo. Bondo. Tanganmu kowe bakal tak kunjara. Aku dikunjara ya gelem. Manut ora-orane yen aku bakal swala. Kowe manut tenan dikunjara? Iya, aku manut. Dikunjara aja njaluk kanca. Aja njaluk nggon sing apik. Saanane wong pancen kuwi nggone wong salah. Tunggane njaluk AC, nggone sapa? Bae apa? Kowe nek panjang rumangsane luput, ya kowe kudu gelem ngakoni kalumputan. Ya. Aku duweni jiwa satriya. Hukum tak jejegake. Yen pancen aku iki kelumputan karo ratu. Ora-orane yen aku bakal swala. Arep mbok bondo bandanen. Yen aku ki arep mbok siksa-siksanen, mbok hukumane apa? Arep mlebu dening pakunjaran. Paman paripaksa dinten menika Yayi Jayanggoda kula lebetaken ing pakunjaran. Piyambakipun boten kedugi manut dawuhipun ingkang sinuwun. Dah, tak tenan. Wis kaya ngene iki dadine. Pancen bener. Anggere sing nyekel pangwasa kuwi do dedrek. Do padudon ngisor ya ngono. Ya mesti padha rame kabeh. Mongko nek sing nyekel pangwasa kuwi nek padu ming padu swara,
Moko ngisor ki padu nggawa pedhang, nggawa celurit, nggawa pecok. Wis negori wit palangene tengah dalan wis piye kuwi. Kaya ngono kuwi lho Anoman. Kuwi kegambaran rusak ing pernatan. Para kawula karo sing nyekel peperintahan. Aku rak bola-bali wis tau to takon. Aku wis tau takon karo sing nyekel panguwasa. Yen ana para kawula ora percaya karo sing nyekel peperintahan kuwi sing salah kuwi sing nyekel peperintahan apa kawulane. Rak ngono. Tinggi. Nah, nek kok semono ana sing paring dawuh yen pemerintahan kuwi wis bener sing kairu kuwi sing nindakake tekse wong-wonge iya namung ingkang nindakaken kanyen tiyangipun jaripun inggih setunggal jalaran nyepeng pangwaos menika kangge pantah ora dienggo sak gelem-gelem nyangkep apik to iki tekse kuwi ya duweni tetembungan sing apik tekse adek-adekmu kuwi ya bener Paman mriku dipun sepriki Anoman menika dereng nate ciri kula dereng nate cacat. Kula nindakaken jejibahan. Tegesipun sinten ingkang kapitados jumeneng nata inggih menika pantan kula. Perkawis leres lepatipun kados pundi namung kula menika pinarintah netepi jejibahan kula ing atasipun kula pinitaya dening negari, pinitaya dening kawula. Kula senopati kedang ngreksa diceking adil. Bener ya bener, luput ya luput kula diperintah karo ratu. Tak tindake bener lupute mbuh Anoman ora weruh. Wah, pancen yo angel Anoman. Yo. Ya wis saiki ngono bae. Aku kuwi kudu kebak ing pengati-ati. Wis ora perlu ngluputake sapa-sapa Anoman. Saiki nek pancen awake dhewe areng gayuh katentreman, ya wiwit saka sing nyekel peperintahane dhuwur tengah ngisor bareng, ora iso mung siji-siji. Dhuwur tok ora rampung, tengah tok ora bakal bisa kasebatan. Ngisor tok ya semono uga. Dadi kabeh bareng. Ibarate wong crita manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Tembungmu mau sing Senopati ya pakeme Senopati sing apik ki piye? Aku iki dadi wakil ratu sing becik kuwi piye? Ratu sing apik kuwi kaya ngapa? Para brahmana sing becik ki piye? Manuta karo pakem sing wis ana, paugeran sing bener, rak ngono. Inggih. Prarane kono kuwi. Kene ngelokke kono, kono ngelokke kono. Wis lebat-lebatan. Dina-dina kok isine mung kaya ngono. Wis ayo mundur sik Anoman.